Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Tak kandhani lelakone alam pangganti sedilo lelakone wong urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake mung sak kebaring atin nanging lelakon saknyatane kuwi dumadi ana ing lupa boko tegese ana ing alam boko kono yen tumindakmu ning jagat kuwi tansah sasar susur demen ngendak gunane jalma tumindakmu antara budimu candala sesuk nggonmu nyaur ning kanane kewuhan tak kandhani kewuhan kamu bakal nyaur kan wurung apa bakal nampa masiksan ing nang Pangapura nanging yen kelakuanmu ning jagat tansah temen ati suci pepayung budi rahayu yen pancen ora kelakon aku gayu kawruh kasampurnan kawruh manunggal bakal tak entengake batiku dono bapakku parimoda. Apa? Kowe ngapa mlayu banter-banter? Kowe ora ngerti masalahe Kogong kuwi senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado nganti nabrak aku e. Iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Apa-apa ora masalah ming ketendang nggon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura. Ndara Werkudara Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gonane. Aku ora goro. Weh, la etan. Pamit kong matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Paramatur ngesanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masale. Kok iki dene dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Sing ndupak aku? Aku. Aku ndupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau nak nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cengel iki padha wae. Ngono. Padha-padha lim bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Aku kuwi sing ngethaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing dadak ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku. Sengel to. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur diagung mangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe? Mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caos prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Mungsuh sapa? Niki menika. Ngomong saya seru, saya ora dong. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang. Perang mungsuh? Londo. Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing temama wonten angganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkele atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara
plak Kapidara mboten enget. Terus digotongane prajurit Mbatasari Mbak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, ora rampung. Domong ora taces. Ndara Janaka maju ketiban panah ties teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong gerangan Dora. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayalenggara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Truk? Ndara Janaka tiba. Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalenggara. Dipikut Prabu Jayalenggara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Pakunjaranipun Prabu Jayalenggara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampean ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun. Iblis lanat kuku karepe cewek. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora asdelik mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalan ceritane bapane iblis lanat. Jayalenggara, kowe wani gendas karo adi-adiku Pandhawa. Konangan Nata Mandura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek Nusyaga. Wah, pikat mati dereng aku dulung tok. Ha ngono kae lho karepku wong nesuhi ngono kae lho. Wong nesuhi dhewe-dhewe ya, Tru. Ora padha Ndara Baladewa nesu ngono kae. Beda karo aku. Aku nek nesu meneng wae. Terus nyiduk sego sak-oke. Sanane lawe tak emplok kabeh. Kuwi aku nek nesu ngono kuwi. Nesu kok njur mangan. Ambangane ora mendho atine. Lah ulung mangan sing wareke malah terus melegeses le turu, nesune lali. Mbangane nesu malah njotosi wong ora dadi perkara. Ngatos-atos Ndara. Jayalenggara iki. Iya, dasar para nyata yo. Gage. Kowe jare iso mikut Werkudara, iso mikut Janaka, iso mikut Kyai Prabu Darmakusuma. Iya. Mbok pikut mbok teko ngendi menungsane? Kowe gelem ngomong ora? Ora gelem ngomong celaka-celaka. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu. Kowe arep mateni Baladewa ya? Kowe arep mateni Baladewa? Kowe arep gunakake pusakamu ndok mateni Baladewa ayo gage gunakno. Gunakno jembaremu sing limuni ponakan ampuh mau gunakno. Gage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 taun. Kene marganing patimu ning pati. Iblis lanat kowe. Menungso nastatan. Ayo. Gage kowe sayang kok. Warga perkara kalau Nata Mandura Prabu Baladewa karo piye? Truk kowe ngopo? Selesai ngomong apa? Kowe pamane ikut karo Kyai Prabu Duryudana, Kyai Prabu Baladewa, Kyai Prabu Baladewa Werkudara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti Nata Mandura lho, kowe iso ngerti Baladewa lakon tinjung akhirat. Jalan.
Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Bolehan nggo praktek. Wangun ya aku. Ndasmu kuwi. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku minta kon buktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa nek Pitawasi Jalatranem Karasunut. Darsana. Konjo ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo darsana. Saking rapale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo, wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo karo tinjongake ngedublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin Anggris Prabu Baladewa. Iya. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi ora mikir dublak tungkak, Tru. Anus maning jajalanan. Wah, nyoto. Pancen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disewawa, ya. Kowe ngina karo Prabu Jailengkara, aku ora mbutuhake kuwandamu. Sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya. Tiban Candra Wirayang, mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Semaring jajaran kertaning bawana iblis lanat nibani pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jayalengkara, aja mlayu. Ayo tandingana kerinjaku. Ngopo Bagong? Sabar, boten sanesu. Lho, kok ora nesu piye? Mengkene sampeyan nek nesu-nesu malah sampeyan iku nek weruh asli sampeyan malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengene. Lengenku ngopo? Terus. Gong, ora cedak-cedak, Gong. Ae ora reti kae soalé. Gong kowe ketak modar kowe le. Kowe rene yo. Tak mangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu. Terus ana panamak jleb, terus ana kebul. Bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Asli apa piye, Gong? Asli. Sinuwun. Apa wae, Tru? Oh, tenan. Yung, iki apa iki? Ayo radong, ayo. Truk, ora macam-macam iki. Panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane ming cilik. Ora apa-apa. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan. Tak talekke ning sepatu. Nek ana wong nganggur tak keke ngisoren. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Angel ta, Trek. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Areng apa kok? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Ngajukake pengilon kuwi. Gareng yo lunga nggo pengilon gedhe banget karo ngombe reng. Nggo dandan kok iya. Arek cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fik formula. Obat batuk. Niki lho Ndara. Lho wis oi. Niki panjenengan. Aduh mati aku ae. Walah. Petro piye kananku ngene iki? Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula dol mati. Didol jengkulmu mlodot. Mbangane mangani wedhus tanggane. Iki nek mergawe dadi macan ngene iki wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki, Tru. Petro mati aku. Petro aku dadi kaya ngene kananku iki piye, Petro? Mati aku mono kawan. Matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Semar! Semar! Tulung aku Semar. Semar mati ya. Semar.
Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo Gong bundure tok jangat-jangat iki? Ki, Tru, apik ta, Tru? Apik dongmu. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan ndelok apa? Jijik Gong. Apik, apik. Ndara Baladewa, yo Semar. Aku kena panah aku dadi sok kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodhanipun, kathah pacobanipun. Lah kok apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan manglunga saka Karangadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir manggoleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh, mati aku Semar, mati aku. Lek kuwi arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menahaken budidaya. Loro Garing Petro Bagong. Dalem, Pak. Dalem, Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama gareng ya, Reng. Kuwi ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsamu ora. Petro wae. Wih, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Wo. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo borong awan. Monggo, Gus kula dherekaken. Sigra ndumuk kuncunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyandak sumping Lomba Abang ginegem wani dening Lurah Semar rinemet ponang Lomba Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Lurah Semar Badranaya. Bakal selak ora bakal iso kumbi ora bakal iso mlayu Semar. Ayo kowe arep apa kowe saiki kowe wis kepepet wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut ora ana ing padha iso wal saka cengkermaning Prabu Jayalenggara. Nata Ndarawati ilang tak kedhepake mlayu saka Karangkadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar. Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyong marang Dandang Mangure Jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kaya lumayan.
Ayo